Yeah. Omay yuyu, omay tikus. Iya wakai tikus sih, dibedili Pak D biasa. Tapi wakai banget. Kalau yang ini gak metu dek turu dek. Tapi lek bengi metu. Ya, gak apa-apa. Anjing ini sawah ini. Melaku ae wong Pak Dhe melaku kok. Ono 10 sing ketok. Iya tikus iku mencar-mencar soalnya sa. Pegel. Golek tikus lho pegel. Iya. Kan. Ulo, ulo. Nah, biasa ya lek ketok ulo ini gak mungkin iso ndelik nang jero banyu, pasti ketok nang ndukur gak ketok berarti gak ono. Nang dhuwur biasanya nang dhuwur ndi? Nang ndukure banyu. Ambek ambek renang-renang ngono. Kapan ya awake berenang di tantri? Ya, wan siang. Enak siang soalnya pas hawa ini anget. Oh, mai burung hantu. Kanggo turu burung hantu lek bengi. Ada tangi.